Mbok pangestuku tampanono kula punika jimat paripin dayan ing kasantosan Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu sinuwun Kresna. Iya Bagong. Wilujeng bekti kula konjo nggih sinuwun. Iya tak tampa pangestuku tampanono kula pundhingga jimat paripin dayan ing kasantosan Petruk padha raharja sapraptamu sinuwun Mandura. Yo wilujeng den bekti kula konjo. Yo pangestuku tampanono nggih sanget anggen kawula dadosaken jimat Bagong padha raharja sapraptamu. Wilujeng sinuwun Mandura bekti kula kunjuk ya tak tampa lan aku arep ngandani karo kowe. Ngandani napa? Kowe iki panakawaning ratu. Kowe iki panakawaning para Pandhawa. Mesti wae kowe kulina sapa kraton. Nggih. Sesuk meneh nek sowan ngersaning ratu kuwi aja sak penakmu dhewe. Kyai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning kawula sak negara Ngamarta. Kyai Prabu Darmakusuma kuwi sesembahaning para kawula. Luwih-luwih kawula sak jagat kabeh padha nyembah marang Kyai Prabu Darmakusuma. Lah kok kowe derajak ratu kok tok jak salaman ora nyembah ki piye? Oh lali. Lali piye? Kene tata upacara kraton ki wis ana. Petruk laku dodok apik banget tata krama unggah-ungguh. Bareng kowe derajak ora ndodok ora laku sing sak pernahe yen to ngadhep Nalendra. Kowe mlaku lumrah ratu tok jak salaman. Duh. Nggih nyuwun ngapunten kala wong kedunungan ina lali salah apes lan mati. Upama ana hukum praja mesti dihukum mergo kowe ora hormat karo ratu. Walah mung ngene kok dihukum to. Saiki kok kokean peraturan karo mangsaku. Wis. Wong wedok nyambut gawe kliwat wayah dihukum. Wis bayangno. Aku iki piye to karepe? Monggo sesuk bakale mesti malang rekoso kabeh. Aku ora ngrembug kuwi, kowe ngrembug kowe iki tata. Kramamu ana. Nggih rasa getak-getak to. Lha niku ya menungsa e padha kok digetak-getak. Wong niku kedunungan ina lali salah apes lan mati. Sinuwun Darmakusuma, kula nyuwun pangapunten nggih wau mboten nyembah. Ora apa-apa Bagong, jer nyatani sepuh Bagong tinimbangane Darmakusuma. Wih, rungokke. Sing ora tak sembah wae ora apa-apa kok kono. Gong, ora ngono to Sinuwun Mandura ki ratu. Ratu iki mbiyen nek ora tak coblos ora dadi ratu, Sik. Sik. Dadi ora ngawur sak penake dhewe ora. Koko Prabu, nggih, mbok sampun panjenengan menika nek ndukani Bagong malah kewirangan. Senengane kok ndukani karo Bagong. Bagong niku angel dikandani ya wis ora iso. Dijarke mawon malah mboten napa-napa. Lho aku iki wajibe ngandani karo sing ora ngerti tata krama. Nek ngandani Bagong padha karo ngomongi kupinge kuping manci ora dirungokke. Nggih niki sok nggo godhog banyu bareng. Ora edan. Petro dalem den slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo ya Petro Bagong. Nuwun Ndara, slamet kamu. Wilujeng bekti kula konjo nggih Den. Yo aja clumetan. Iki ning kraton. Ku anggere sak gelemu dhewe tak candhak tak buang jaba. Mengke kula buange dhewe mawon. Wah, aja sembrono. Ngene nggih. Petro padha raharja. Wilujeng Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya Petro. Bagong padha raharja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih Den. Iya Bagong. Petro padha slamet. Petro padha slamet. Ndara kembar wilujeng bekti kula. Iya tak tampa Petro. Iya tak tampa Petro. Bagong slamet Bagong. Ponakan Bagong padha slamet. Wilujeng pangestunipun Ndara kembar dereng sambi kala sowan kula tebih sakrubita bekti kula nggih Den. Iya. Tak tampa Bagong. Iya Bagong tak tampa. Ponokawan Petro wonten dawuh sinuwun. Ana wigati apa jeneng para sowan ngabiyantara ning ngarsaning sun apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kepareng matur ngunjuk sanjipun Sinuwun Prabu Darmakusuma menawi wonten lepat atur kula Diagung Pangasoma kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ron klapa. Iya Petro apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula ngunjuk atur Paduka Sanata. Ponokawan Petro bener nggih. Jan nyatanipun kula menika namung menungsa lumrah, kula menika namung batur mila kula pribadi lan minangka wakilipun adi kula Bagong menawi wonten lepat anggen kula ginakaken tata krami sowan ngabiyantara kersanipun sinuwun kula nyuwun ing samudra pangaksami. Ora dadi ngopo Ponokawan mara gage matura sepisan
Kemarang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu Semar nggih. Lah bapakmu kena ngopo Petruk? Nuwun sewu kula tak crita sawetawis. Mergi nek nganti kula mboten crita nirokke opongane Bapak Semar mengke ndak wonten tetembungan undhaking pawarta sudaning titipan. Undhaking pawarta kuwi kepiye? Ngaten. Undhaking pawarta menika upamipun kidul dusun ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun wis ana ula gedene sak lengen, mengke kabar tekan lor dusun wis ana kabar ana ula gedene sak kempol. Kasunyatan kalian kabar menika mboten nyata menika sampun limrah. Mila sampun ngantos sak mangke dipun dakwa kula menika ngagengaken kabar menika sinebut undhaking pawarta. Iya Petruk. Sudaning titipan sampun cetha saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor ming tetes. Menika sampun limrah. Mila sampun ngantos kula dipun sebut ginakaken undhaking pawarta sudaning titipan kepareng kula badhe munjuk atur ngersa paduka sanata nirokke Bapak Semar anggenipun maring pangandikan. Ponokawan ora dadi ngapa matur sembah nuwun. Estunipun pun wonten tigang candra menika bapak menika kaya wong lara ning ora lara. Bapak menika kaya wong masuk angin ning jane waras. Ning kula menika bingung, wis ana 3 sasi bapak niku ora tau gelem sari teng jero omah. Le sari nggih ming teng lincak ngarep omah nika, pendak tangi ora adus nggih ming doko-doko teng ngarep omah teng lincak, ora gelem ngendikan, ora gelem ngomong apa-apa. Nek ana tangga teparo liwat, mantuk ming diantuki tok, ora uluk salam ora tau diwangsuli. Lah kanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatir rasane ngati kula, atine gareng kalih Bagong. Tumuli kula cah telu sowan ngersanipun bapak, "Pak, ejane eneng ngopo?" Nek bapak kuwi duwe pepinginan, bapak kuwi duwe kekarepan, bapak ngendika karo anak-anak, mergo anak-anak iki saiki wis mentas kabeh. Nek biyen isih cilik, anak-anak iki dikula mentah karo bapak, ning nek anak wis mentas kuwi duwe kewajiban kula mentah karo wong tuwa, mergo urip iki cakra manggilingan. Bener Petruk. Mula nek bapak duwe kegayuhan, bapak iki duwe penjaluk, ndak aturi paring pangandikan mengko aku gareng karo Bagong tak budidaya. Mituruti apa sing dadi pepinginane wong tuwa. Ah, bareng kula matur wonten niku bapak terus krekel-krekel. Waune sikile jegang terus medun siji. Unjukan daharan sing dicawiske simbok pinten-pinten diten ora tau dijar ora tau diunjuk, terus teh niku diseruput. Terus nglinting udut. Iya, Petruk. Terus maring pangandikan, Petruk, jane aku meneng wae iki aku ora mikir marang kahanan apa jenenge iki kulawargaku, anak-anakku, bojoku ora. Aku ora mikir kahanan karang kadempel, wewengkonku ya ora. Ning kowe ngerti Semar urip ning alam padang kuwi ketoke mung derajate ngaceplik, ning kewajibanku abot, Mula mbiyen nalika aku ditanting pilih dadi dewa apa dadi titah, aku milih dadi titah. Aku pengen ngleksanakake kewajibanku iki kanthi tuntas. Dadi pamomong, momong para satria ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit aku momong samarteng jagat Prabu Rama Wijaya nganti pindah saka tlatah Hindu ning Nusa Jawa, aku momong marang leluhure para Pandhawa, sing aku jenak, sing aku tentrem, sing aku ayem ya ming momong para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti celaprang. Nganti saiki Pandhawa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denduk ning negara Ngamarta, nganti semujudake negara Ngamarta menika sebutan Gemah Ripah Loh Jinawi Karta Tata Tur Raharja Panjang Punjung Pasir Pawukir. Niku merga nuwun sewu, peperintahanipun sinuwun menika saestu menomersatukan kawula. Iya Petruk, nggih. Menomersatukan ki apa? Bojo lali ya aku. Di nomor setunggalaken ngoten lho. Panjenengan menika menomor setunggalaken para kawula. Kabetan panjenengan menika dipun wingkingaken, kabetanipun para kawula menika dipun utamekaken. Menika ndadosaken negari menika Panjang Punjung Pasir Pawukir Loh Jinawi. Bapak niku seneng. Aku seneng momong para Pandhawa iso mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya. Kuwi taun kepungkur. Ning saiki kok beda ya, Truk? Beda pripun, Pak? Ngamarta katone wis ora tentrem, Ngamarta katone wis ora ayem, Ngamarta katone wis ora adem.
menyang endi-endi papan padha bentak sirah, menyang endi-endi kon padha gejegan, adoh saka rembug bedamen sing diutamake amung ngokol ning akale didokok mburi. Ngoten menika. Sawangen ming perkara dhuwit sithik wae nganti ana sing tegel mateni sedulur, perkara sithik wae ana sing tegel mateni kanca. Tegese kawula ngamarta kuwi krisis moral. Krisis moral. Rasa kamanungsanipun sampun ical. Ingkang dipun bujung namung suwarganing raga ketekan sing digayuh ora mawas ngidak-idak karo sedulure, ora mawas ngidak-idak karo tangga teparo lan kanca rowange. Lah nek kahanan kaya ngene iki negara Ngamarta iki ora suwe meneh bakal remuk bubuk dadi rempon, Tru. Monggo nek nganti Ngamarta iki engko remuk bubuk dadi rempon, sing disalahke dudu sapa-sapa. Nomor 1 sing disalahke Semar. Mergo Semar ora iso mranata marang Sagung Kawula negara Ngamarta, Semar ora iso nuntun marang para Pandhawa minangka dadi pengayoman ingkang tresna asih marang kawulane. Ngoten niku. Bapak ngoten niku ulin ngendika wonten karo nangis. Bapakmu karo nangis nggih. Lah bareng ngoten terus ngendika melih. Mula kowe nyawang to. Aja nganti wong Ngamarta ning kawula Karang Kadempel wae sawangen. Papan-papan panembah ora padha diparani, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing dipapani parani papan-papan maksiat. Ngegungake kemaremaning raga ning ora gagas marang kemaremaning batin. Ngoten niku. Iki negara nek tak nengke wae mesti bakal rusak. Negara nek tak nengke wae mesti bakal remuk. Mula aku pengen duwe gegayuhan ya kuwi mbangun kayangan. Lah kula kaget. Semar kok mbangun kayangan niku Semar niku gablek apa to pi? Wong Semar niku nuwun sewu urip mawon ketayalan mangan ping 3 sing wis apik banget biasane nggih ping pindho. Iya Ponokawan nggih. Dereng nganti kula matur kesanipun Bapak Semar, Semar anu napa jenipun? Semar pun paring pangandikan. Petro, kowe kaget aku muni arep bangun kayangan. Aja kaget. Aku bangun panganganku ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergene Mas Mutiara sing embane kaya kayangan ora. Ning sing tak bangun ki kayangan, tegese kayangan ki sanepa supaya wong urip ning negara Ngamarta ki embane mapan ana ing kayangan. Kayangan ki adoh saka diya dinya, adoh saka rasan rinasanan, anane amung urip tentrem sayuk rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane. Manunggal tetunggalan ngangkat karyaning praja kuwi urip ning kayangan anane nikmat tentrem ayem rukun mrika uripipun tiyang boten kayangan. Mula aku pengen mujudake kawula kuwi uripe mbane ana ing kayangan. Mula pengen bangun moraling para kawula. Wah ngoten niku terus kula jenggelek. Lah terus syaraté napa Pak? Niku gegayuhan luhur. Nek Bapak paring dawuh kaya ngoten kula mboten ajeng meneng mawon ning kula arep sak biyantu karo Bapak. Kowe sowana ning Ngamarta. Ndaramu Pandhawa 5 aturana tedhak ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Apa to sababe aku dawuh kowe supaya ndaramu tedhak ning Karang Kadempel? Mergo ngene to. Kawula ora butuh dhuwit. Kawula ora butuh disoki brana picis. Kawula iki ora butuh disoki bondo donya, mboten. Ning kawula iki butuh dicedhaki atine. Dicedhaki rasane. Nek panjenengan Ndara Werkudara Ndara Janaka niku tansah caket nyaketi para kawula niku mboten sah dikon. Kawula rumangsa digatekke niku mesti bakal gumregah sengkut gumregut mbangun praja mujudake negara ingkang adil makmur warata tyas bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaten mawon panjenengan kersa rawuh teng Karang Kadempel matur nuwun. Dene mboten kula nyuwun dasar-dasaripun menapa lan kanthi pawadan menapa panjenengan mboten kersa diaturi rawuh wonten Karang Kadempel dening Bapak. Mongko gegayuhane Bapak niku luhur, gegayuhane Bapak niku apik. Iya Petro, nggih. Ning Gandeng Pandhawa kuwi dudu aku tok. Tok. Ratu kok ngendikane dudu aku tok kuwi piye? Ya mergo aku guneman karo Ponokawan. Tata basaku ya kudu padha karo kowe Petro. Aja bedak-bedake ingsun ratu sira kawula. Cocok niku seneng kula. Ngoten. Terus
Pandhawa kuwi 5, Werkudara Janaka lan kembar aku tak nanting kadang-kadangku ya Petruk. Nggih kula semanggaken. Werkudara piye? Mangkat. Ora sadadaku ki gunung tanpa guna. Gegayuhane Semar becik ora mujudake kaperluane pribadi ning kapurane negara. Mulayu Petruk nun kandha bapakmu yen kanggo Prabiya, Semar aja ngetokke Prabiya. Jodipati sing bakal ngetokke Prabiya. Alhamdulillah. Masuk satu proposal. Petruk semono uga Madukara ora bakal wegah. Aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk kantong bolong semono uga aku bakal bantu karo bapakmu. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Dinggo ragat bapakmu. Bapakmu gayane luhur Petruk. Matur nuwun Gong, krungu dhewe Gong. Wah, sukses kowe. Aku kok usulno bapak ya. Usulke apa? Aku dadi bendahara. Anggere muni dana mengalir kok njur bendahara ora. Sapa sing jujur anake bapak iki kejaba ming aku? Wo. Gareng wingi bar di parani polisi. Lho. Ngopo? Nilepke dit RT lho. Kowe ya ngono. Saiki sapa sing ngaku? Semar ki paling percaya ming karo aku wis to aku dadake bendahara. Iya siap ora usah kuwatir. Petruk dalem nanging wohaya rasaku. Sebabipun yen aku inggih mengko budal marang Karang Kadempel banjur kaya ngapa penggaling Koko Prabu Ndarawati. Lho, sebabipun Koko Prabu Rawuh ning Praja Ngamarta uga mbutuhake pusaka Ngamarta. Pusaka napa? Pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Terus mula ewuhaya pangrasaning sun kudu kepiye nggonku bakal nengahi perkara iki jer rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbangane Petruk. Mboten sebabipun kok Sina Ndarawati nyuwun pusaka menika menapa? Negara Ndarawati ketaman pegebluk akeh kawula ingkang sore lara esuk ketiwasan esuk lara sore nandhang pralaya. Mongko bisane waluya kudu ditumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada Petruk. Waduh. Lah mongko rawuhe dhisik nata Ndarawati tinimbang kula. Iya Petruk mongko pranatan Ngamarta. Sapa sing dhisik didhisikake, sapa ingkang mburi ya tiba mburi. Ora mawas kuwi sanak kadang utawa kulawarga dhewe yen pancen tiba mburi ya kudu entuk mburi. Ingkang dhisik nadyan para kawula ya kudu didhisikake Panakawan. Waduh, Gong. Kacau iki. Kacau piye? Ora sida entuk dana. Lho. Ana apa? Perlu durus lho treke. Kose ora sabar. Sabar piye ana apa? Awak dhewe sowan kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Mergane Sinuwun Ndarawati ya nyilih pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Kok iso sebabe nggo ngopo? Ndarawati ketaman pegebluk kok. Isane Waluya Nirmala Temajati, Jati Temah Mulya. Nek Ndarawati tinumbalan pustaka Jamus Kelima Sada, mongko Sinuwun Ndarawati wis kebajur nembung. Awak dhewe nembung tiba keri. Sing keri tiba keri, sing dhisik tiba dhisik kuwi pernatan negara Ngamarta. Ora iso nek carane ngono kuwi. Kowe aja ngowahi pernatan. Kene tak rembuke. Weh, wong bodho kowe mundur. Gong ora gawe masalah. Masalah piye? Iki ki mung arep ngrembug kok masalah. Ke belakang. Iya. Ora tak urus ora. Nuwun sewu Sinuwan. Sinuwun. Mu iya kleru Sinuwun. Iya piye Bagong? Nuwun sewu, kula ganti Petruk. Merga Petruk mboten iso ngrembug perkara napa sing mangendikake. Iya Bagong. Nggih. Kula nuwun sewu lho menawi wonten cewek teng ngatur duna dungkaping tanduk kiranging tata krami kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo anggen kula monjuk atur. Ora dadi ngopo Pik Bagong. Nggih. Nuwun sewu Sinuwun Ndarawati rawuh mriki ajeng napa? Nyuwun ngampil pusaka Jamus Kelima Sada. Dingge napa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Kosek tekan semanten mawon kula tak matur. Iya Bagong. Pusaka Jamus Kelima Sada niku kagungane sapa? Kagunganing para Pandhawa. Dudu, salah. Kok salah piye? Sing duweni pustaka Jamus Kelima Sada menika para Pandhawa lan para kawula negara Ngamarta. Apa? Apa to? Kuwalik ya, kuwalik. Apa to sebabe kok darbeking para kawula amargi
kawula niku ya uripe gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Pandhawa ya sugenge gumantung karo pustaka Jamus Kelima Sada. Ha ning saniki nuwun sewu, rembuke enten iki niki perlu dipetung, perlu digrejak. Ngono iki lho, Truk, nek matur ki sero. Iya. Mbah bener mbah luput sero. Iya iya, Gong. Heeh. Ha, kula ajeng nyuwun prisa. Piye? Piye Bagong? Kok sik lagi mikir? Nuwun sewu, jagat menika negari menika kathah. Ngamarta, nggih to? Iya. Ngastina, Ndarawati, Mandura, Kumbina, Wirata, Lesanpura, Pancala lan sak piturutipun menika kathah nalendra-nalendra sami lenggah. Iya Bagong. Nggih. Terus sing disebut pagebluk menika panjenengan ngertos mboten? Pagebluk kuwi welaking Jawata. Ha nggih. Apa to sebabe dewa ndawahake pagebluk? Pagebluk menika tiba teng papan sing wis pancen ora iso didandani uripe menungsane. Menungsane wegah napa warah nampik pitutur becik kon ngibadah ora gelem tumindake sarwa maksiat. Monggo dielekke bola-bali ora gugu niku Gusti mesti paring pagebluk dateng papan niku supaya uripe menungsa do eling karo sing gawe urip. Dadi nek pagebluk niku tiba teng papan sing apik, sing menungsane apik, kawulane becik niku mustahil. Iya Bagong. Nggih. Saniki kula tak takon, niki alon-alon ning Rembug men do cetha. Iya. Negara sing ketunggon dewa ngene sapa? Hei, us. Ratu kok dihe. Oh iya lali. Gong ora ngajar. Ratu kok dihe piye to? Ah kaya jagongane ngangkringan rasane. Ngawur ora. Lah negara sing ketunggon dewa sinten? Ndarawati. Cocok. Sapa ta sing ora tepung karo Prabu Sri Bathara Kresna? Prabu Sri Bathara Kresna menika nalendra titis Sang Hyang Bathara Wisnu. Sapa ta Wisnu? Wisnu menika dewa tukang nentremke jagat. Tukang andum kabagyan menika Bathara Wisnu. Lah saniki pertanyaannya, negara sing ketunggon dewa kok ketaman pagebluk menika nuwun sewu, apakah mungkin? Napa iso kelakon? Turta nuwun sewu, pustaka Jamus Kelima Sada ajeng dibeta teng negara Ndarawati, tembunge dienggo tumbal. Nggo tumbal niku dinapake, niku dipendhem kaya ndas kebon nika. Nek pustaka Jamus Kelima Sada niku dienggo tumbal teng negara Ndarawati, ateges pustaka Jamus ora bali meneh teng negara Ngamarta. Panjenengan kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nggih mboten? Iya Bagong. Wis kaya sedulurke tegel nyuduk saka mburi, sing jeneng tangga, sing jeneng sedulur wae tegel nyengsarake sedulur ming perkara nggayuh supaya iso kasembatan penggayuhe. Iya Bagong. Nuwun sewu. Tur saniki akeh wong ngapus-apus. Sampeyan nek sobo teng kawula cilik akeh wong pasar sing kapusan didemek wae lali Purwadaksina. Jaluk duwite, jaluk penganggone. Penyawange sing digendam niku kaya dijaluk sedulure, kaya dijaluk kancane. Lah nuwun sewu, saniki nuwun sewu. Ya nuwun sewu lho niki. Iya. Ya nek iki Kresna tenan. Nek udu, yo. Mangga pustaka Jamus Kelima Sada wis kebaca diparingke kalih niki, jebul niki mungsuh sing kepengin gawe cintrakaning para Pandhawa. Napa jeneng mboten Pandhawa niku mlebu ngibarate kaya dene sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu ora bakal iso urip ning mangkas mesti bakal tekaning pati. Ngoten. Dadi nalendrane ampun sembrono. Dadi ratu niku kudu nganggo peninggal lahir lan peninggal batin supaya aja gampang diblithuk panjalmaning mungsuh sing nyamudana kaya dene kanca, kaya dene sedulur, kaya dene pepunden. Mula kudu ngati-ati. Sampeyan curiga kali kula ya kena. Bagong ngomong kaya ngono kuwi gek Bagong duwe niat ala karo Puntadewa. Kenging mawon ning sing dadi nyatane boleh dibuktikan. Kula niku asli napa mboten niku boleh dibuktikan.
Iya Bagong. Nggih, mula kudu ngati-ati. Ning kula ya ora arep menging sampeyan melarang. Wong isih murah kok larang. Oh iya lali aku ki ngomong tak campur-campur soalnya ya urip nang Jakarta 2 dina dadine ya 2 dina ya apa ora. Wonten kula mboten ajeng menging panjenengan maringaken pustaka Jamus Lima Sada kalian Prabu Kresna mboten. Monggo niku Purbawasa wonten asta panjenengan. Ning nek kleru le maringke nuwun sewu ana tetembungan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Ngembek dhateng kawilujenganipun para Pandhawa. Ning nek diparingke karo Semar kula ya ora apa-apa matur sembah nuwun. Ming hitungane meten. Nek diparingke Sinuwun Darawati pustaka pisah karo para Pandhawa, tegese Pandhawa kelangan pusaka. Pandhawa kelangan kekuatan. Ning nek Semar paring dawuh Petruk Bagong Pandhawa kon rawuh mrene bareng karo pustaka Jamus Lima Sada. Tegese Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pun saniki sing apik sing pundi kudu sampeyan iso nemtokke. Nek sampeyan luput ngene nemtokke, wah wis tegese sampeyan ratu sing kurang mat nggone ngempake permana jati sinuwun. Semari jajaran syukur taring pamune iblis lanat. Wah, Bagong. Pono kawan Bagong. Nyerwete suaramu kaya bedhek sepuluh bapak Tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe kadange karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Truk, gentenan, Truk. Kandhane sisan, "Mah, kowe nek karo wong padula umah." Gentenan wis. Engko nek sing dibutuhke kowe ora ya kowe ngewangi aku ora kowe adimu. Ya sabar aku dunek-unekke to. Aku le omong ngawur kok ya. Kowe le ngomong ki nyocok penggaling para pepundhen nyocok penggaling para Nalendra. Ana ora ngono ndak mengko ora rampung-rampung perkarane wis gak diwangsuli. Nyuwun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nek aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petrus sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petrus, nuwun. Kowe nyas karo Ratu Ndrawati. Kowe ngilani karo Ratu Ndrawati. Kowe padha karo ngilo karo Ratu Ndrawati kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho pita iki? Ayo apal wong kula ndereke Sinuwun Ndrawati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawu gawar-gawur. Bagong ka dilikke. Bagong ka dilikke cangkeme kon ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe ngonek karo Ratu Ndrawati. Padha karo kono ngino karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adikku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adikku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan gedibal 17 wong elek nyolong mripat mung kere. Kok wani nyeneng marang aswane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene gedibal 17 wong elek nyolong mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku mung batur, Bagong ya batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, yen pancen karo nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen karo nesu wae, gawe ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ora meneng wae, payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen pancen wis tok ajange jembar. Niatmu pancen wis gembleng.
yen to karo wani karo nata mantura Prabu Baladewa. Sing marahi dudu kula, ning sampeyan sing otak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nuwun. Mumpung durung dadi korban ana ning negara Ngamarta. Durung murka kamurkaning Baladewa saiki kowe bali. Nuwun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapakmu. Kandha karo bapakmu. Bapakmu kon ngilo karo gitoke. Bapakmu kon ngilo karo cengele. Ing atas derajat ing Ponokawan ming Semar kere. Wong ora duwe karep bangun kayangan. Kok arep bangun kayangan ki sing digo ragat apa? Bapakmu iki gablek apa? Kowe iki dadi masalah lho, Mas. Iki dadi masalah lho nek omonganmu kaya ngono iki dadi masalah. Ya, Gong? Heeh. Semangkean kowe. Bapakku diunek-unekke, Tru. Wani, Tru. Ha iya. Bapakku metu omahe dijekoki kirik-kirike tak beleh. Bagong ora tak kirimke kowe lho, Tru. Wah, masem iki. Dosa kok ngejak-jak kancane ora. Nek sampeyan ngunek-unekke bapak kula ora trima. Nek sampeyan ngunekke kula Petruk wong gedibal, Petruk wong kere, Petruk niku wong randuwe, monggo tak akoni. Tur dasare niku nyata. Nek sampeyan ngunek-unekke bapak niki wis nanting karo atine Petruk, kula kudu wani karo Prabu Baladewa. Bener bapak niku wong sekeng, bener bapak niku wong randuwene, rasa mang biya warake teng endi-endi ngenten iki. Rasa bengak-bengokne bapak Semar niku kere, rasa bengak-bengok bapak Semar niku wong ora duwe. Kabeh wis do prisa bapak Semar niku Ponokawan. Ning nuwun sewu, derajatmu karo derajate bapak iki dhuwur bapak Bol. Lho. Bol piye? Ah jenengmu sapa? Dundang Bol kok ora gelem. Baladewa ku nek ngundang Bol ngono. Heeh, abing. Wis. Jijik kok ora. Kowe marahi kok. Dhuwur bapak derajate tak kandhani. Bapak niku nek gelem urip teng kayangan, bapak niku dewa, nika Sang Hyang Bathara Ismaya. Lho. Kae iki Bathara Ismaya, kae kakangne Bathara Guru. Rungokke, ora ketap-ketip. Kae kakangne Bathara Guru. Aku nek dolan ning kayangan ki nek nyeluk Bathara Guru, Om ya, Tru. Heeh. Rumangsane padake. Berarti nek nyeluk Betari Durga, Lek. Lek jengkolmu ya ora. Ming bapak niku gandrung karo katentreman, gandrung karo karahayun, gandrung karo karukunan wekasan bapak purun mudhun wonten jagat. Terus saniki nek kula gelem malik lelakon sampeyan, kowe kok ngunekke bapak-bapak ki wong saking, bapak ki wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Nuwun sewu. Saiki kowe iki sapa to? Hah? Kowe iki sapa, Mas? Mbok aja kumalungkung aja sungaran. Aja dupe sampeyan niku nganggo mekutha, aja dupe sampeyan niku nganggo seragam sing apik. Aja dupe sampeyan nganggo bintang ning pundak, ning jane derajatmu karo derajat kula niku teng ngarepe sing gawe urip niku padha menungsane. Gayeng iki. Terus, Tru, mumpung kono ora iso omong tok terus lho. Jejeli terus, Tru. Lah kok sampeyan kok nek karo bapak kaya ngono kuwi. Nek bapak gelem dadi wong mukti niku, bapak niku dadi dewa. Terus sampeyan kok kaya ngono to sifate, Den? Kok sampeyan kok dadi kaya ngono sifate? Kula ora nyangka lho Prabu Baladewa kok mentolo ngunekke bapak gedibal, kere, Ponokawan, batur. Gusti nyuwun pangapura paringono sadar piyai siji iki. Sampeyan prisa mboten dek nyalon dadi ratu mbiyen sampeyan sobo tenggene bapak kon dadi tim sukses. Krasa mboten? Krasa ora sampeyan? Semar, aku tulung ngono. Nek aku dadi Ratu Mandura kene sok tak aspal, kene sok tak naik pos rondo. Saiki ndi nyatane? Heh? Wangsulan. Keseron, Gong. Cangkeme gedhe keseron ora. Tak polke volumene iki. Wen mangkel aku. Nek dadi Nalendra ki sing dadi pengayom, nek dadi Nalendra iku dadi sing ngayomi, sing mangku karo para kawula aja adigang adiguna. Sampeyan ora awet dadi ratu nek carane kaya ngoten niku. Sampeyan ora awet dadi Nalendra carane kaya ngoten niku. Kudu tresna asih marang kawulane. Mergo sampeyan dadi ratu niku kewajiban paring kabagyan dhateng para kawula, mboten kawula menika mang dadekke pancatan sirahe nggo lenggah teng kursi niku mboten. Ning mang junjung derajate para kawula. Nek sampeyan kepengin diajeni rumangsa dadi ratu niku apa werdine Sang Prabu kula tak takon. Dar. Terus ora iso omongan to ya, Tru. Ketap-ketip gleleng padake Petruk S2 ya, Tru. Heeh.
weton untumu. Lho untumu ngendi? Universitas Tugu Muda ra untumu. Sak pengakmu dhewe ra. Dadi pengayom sing apik. Apa werdine Sang Prabu? Sang Prabu niku nek basa Kawi tegese pelayan, tegese niku nglayani masyarakat. Ora sampean duwe derajat duwe pangkat terus karo sapa-sapa. Sia-sia sing sumeh, sing senyum. Lho, sumeh niku kebak barokah. Sampean sapa-sapa? Sawale. Aja iki sing ora ono judi sangar-sangarke men kabeh wedi, nek wedi terus dindak sirahe sak penake dhewe. Ora apik carane kaya ngono. Wah, iblis lanang. Malah ngene karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Petro. Nun. Tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadhetane Baladewa? Menang bela pustaka Jamus miang Jimat Limasada. Pripun niku? Kecepatan kula rajung. Ora paham kowe ngerti apa? Lho. Soe ngono Petro, gunamu cilik, gunaku gedhe. Ngawur. Gunamu cilik, gunaku gedhe ra. Sapa sing cilik gedhe iso ngungkul kadhetane Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Limasada. Nuwun sewu, kula mboten marahi. Ning nek Petruk ditantang, kula karo sapa-sapa ora wedi waton patokan kula bener. Metu japa? Ayo, metu japa kula tantangi lho. Aku bukan dhewe karo. Bagong kok ora metu. Metu kok dipaksa. Men metu karepe dhewe. Iya Bagong. Niki kan digandhang wis dadi kriwikan, dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Petra wis entuk mungsuh Prabu Baladewa. Mosok kula kon nganggur? Kula ne wanti nganggur, kudu nyambut gawe. Tegese piye? Petra perang kula ya kudu perang. Petra mungsuh Baladewa. Baladewa kakangne Kresna. Petruk kakangne Bagong, kakang musuh kakang, adi musuh adi. Bagong aja edan. Koko Prabu Ndarawati kuwi ratu. Wis ora peduli, wae gawe kisra. Nek sinuwun Puntadewa ora kersa rawuh ning Karang Kajembel. Wis pokoke rawe-rawe rantas malang-malang putung. Ngamarta tak gawe banjir bandang. Banjir getih medeni no sing lumrah-lumrah wae kaya gawe kisra kabeh pokoke yen ngono kowe nantang karo Sinuwun Ndarawati nek pancen kono wani apa boleh buat kono Petruk karo Baladewa aku karo Sinuwun Ndarawati Bagong non kowe nantang aku apa piye lha nek pancen kowe wani aku ki ratu kok ora tok basani. Ya men engko ya marahi masalah kok. Lho, masalahe apa? Perkarane apa? Sampeyan kok dadak nyilih pustaka Jamus Limasada. Niku sing marahi dadi perkara. Lah mergo negaraku iki taman pegeblok. Mokal kelakone. Sampeyan niku dewa lho. Sampeyan niku dewa. Aku iso negara Ndarawati ke taman pegeblok. Kudune sing ke taman pegeblok niku saora-orane nek sik sambat ke taman pegeblok niku Ratu Ngastina, Prabu Duryudana. Itu bisa dipercaya. Mergo Prabu Duryudana niku wantayang karo budine Candala. Nek Ratu Ndarawati sambat negarane ke taman pegeblok niku akeh sing mencep mergo ora percaya. Lah terus nek ora percaya piye? Sampeyan bali. Lho. Bali piye? Ora usah njaluk pustaka Jamus Limasada. Mengke kula kei pustaka apa ya sing gentine pustaka Jamus Limasada ora sembrono aku tetep bakal njaluk nek ngono iki kriwikan dadi grojokan tegese piye tegese Petra musuh Baladewa Bagong musuh Kresna kuwi lah dalah wani tenan karo aku iki mung nggecokan lho manjur-jur mendelik mah lah jare kowe nantang karo aku upama gelut kira-kira menang sapa menang aku rung karuan aku ya menangan lho ning sok uri lho menangan kok uri kok dipengpengke ora menang aku mergane aku duwe pusakamu apa senjata cakra aku ya duwe lho arep takon apa Kesawa panah Kesawa aku ya duwe aku iso malik buta gedhe banget kuwi sing nang pinggir kuwi endi kuwi
Wah, gedhe tenan aku kuwi. Nek musuh aku ya dadi kuwi barang. Lho, nek perlu dadi ku tak idak modar kowe. Oh ya wis tak sedawe wis. Wis tengok sing sekeca. Iya. Pun sinuwun mboten sida perang. Lho. Kok ora sida perang? Ah kene malik gedhe barang nggon aku tak kon gedhe angel ora jamak-jamak. Penyakit tenan kok. Kapak-kapake ya. Enggak bisa ya. Asem kok. Ya wis diterima apa anane. Ya sodrei wae. Nggo ngapa? Nggo ngubengke ngono. Aneh-aneh ora. Pun ngoten mawon sinuwun kula nyuwun pamit nggih. Iya, Bagong. Kula tak nututi Petra mangke ndak. Ora rampung-rampung kahanane. Iya, Panakawan sing ati-ati nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sinuwun Darawati dipun sekecaken kula nyuwun pamit. Iya, Bagong. Sampeyan mboten sampe melu-melu nika perkarane wong loro, aku ya ora arep melu-melu. Iya, aku ora arep melu-melu. Kok Prabu ki rak getapan ngono kae. Nggih. Sekecake lenggah nggih. Iya. Pokoke manut Sinuwun Puntadewa, paringke sapa? Nek paringke sampean kula legawa, paringke kula sampean legawa. Pun ngoten mawon rampung. Lah iya. Ya mergo wong Prabu ki gampang duka. Heeh. Pun Den? Yo, sing ati-ati. Matur sembah nuwun. Kula medal Jawi. Yo. Ndara Janawa nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Ndara kula Sedewa kula nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku nyuwun pamit. Nggih. Ngatos-atos. Mergo nek Petra niku nek wis kebacut nesu padha karo Prabu Baladewa. Prabu Baladewa getapan, Petra ya nesan. Wah, wis ora iso ana sing ngendhake marahe. Iya, Bagong. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mergi nek mboten kula sing ngelekke Petra, niku ora bakal iso kelakon tentrem kahanane. Iya. Mergo Petra niku arep nesan, ning sing diwedeni mung iki sapa? Kula. Oh, rak ngono nggih. Pun ngoten mawon, sekecake. Iya. Bareng. Iya. Pun ya sinuwun. Iya sing ati-ati. Pun ya, Den? Iya sing ati-ati. Ndara Janaka kula medal nggih. Iya sing ati-ati. Ndara kula Sedewa kula medal. Iya, Bagong saya. Iya, Bagong saya. Wis ya Yem. Nggih, atos-atos. Ora ya tau to diresoni Petra? Nate. Nah, niku bukti. Sebagai bukti. Nek Petra ini pancen gampang nesu. Iya. Nek ora ngoten jalus nek Petra kangen. Dah niku nganu tensine sok 250. Lho. 250 per 180. Oh, dhuwur banget. Nggih, nek tiba lara. Lah iya. Pun sareng. Iya. Pun ya, Den? Iya. Pun ya, Dara? Iya, sing hati-hati. Pun ya, Dara? Iya, sing hati-hati. Dara kula Sedewa lan pamit. Iya, sing hati-hati. Wis ya, Yem? Nggih, atos-atos. Ya rasa nesu. Pamit bola-bali. Aku ki meng ngomongke Petra kok ora perkara le pamit. Aku meng nyenenake Petra. Petra ki wong getapan. Nek nganti ora tak elekke nek nganti Ngamarta dadi banjir getih. Ayo, padha paten-patenan antaraning Prabu Baladewa karo Petra. Sapa sing kelangan? Ya meng Ndara Pandhawa. Nggih to, Den? Iya. Areng. Iya. Oh, Den? Iya. Oh iya. Iya. Ndara Janaka mbuh. Lho. Ampun gumujeng, ampun gumujeng. Sing gedhe pangapuramu Bagong, nek dhuwit ora ana. Waduh. Sampeyan beto? Ora. Ora duwe. Alah-alah. Rung nembung wis muni ra duwe. Ndara Janaka, aku ora duwe Bagong sesune ning Karakadempel tak paringi. Ndara kula Sedewa, aku ora duwe Bagong, aku ora nggawa Bagong. Jeng kowe ngesak ora lho 50-50. Mboten gadah sing wingi selawe lu dibalekke kok. Kalingan edan kok. Wis tak lali-lali nggih pun. Ngoten mawon nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kae unyuk-unyuk sampe enake dhewe to. Tanpa nganggo tata krama. Wah, asem malah tiba dompetku. Loh, dompete sapa? Dompet kula. Lho nggawa apa? Weh, lah dompet modern tak sak temburi. Dhuwur banget, dompet gedhi. Oh. Isine apa? Werna-werna, STNK, SIM, BPKB, sertifikat tanah. Dompet kok isine sertifikat. Nek mbutuhke sak wanci-wanci kan tinggal masuk ke
Anu, sedulur kula tuwa. Sapa? Bang. Sedulur tuwa kok Bang. Oh nanten mawon nggih? Iya. Duwite ana ora? Wonten pira manut? Wus. Duit kok manut ora? Masa ora dedel sithik-sithik. Wah, pono kawan padha sak penake dhewe. Yai, kula wonten dawuh Koko Prabu. Liyanana kula nyuwun pamit madal Jawi. Kula mboten badhe ngiklasaken menawi negari Ngamarta menika dados ajanging pasulayan. Menawi saged Koko Prabu badhe kula ndhakaken Yai. Nggih Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Dimas Arjuna wonten paring adhawuh Werkudara. Nggih. Mara matur Yayi pun Kakang bingung penggalihku krana loro-lorone padha abote antaraning Kakang Semar kelawan Koko Prabu Ndarawati. Kula namung nderek dhateng kabijaksanan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ya semono uga aku ya mung manut karo mbarep kakangku. Nanging saora-orane Dimas matura ora ketamung sekelimah kudu apa ingkang pun Kakang tindakake. Wancine wis meh bedhug. Munggah ana ing sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti wanci bedhug. Sawise rampung nyebut asmaning Gusti Bola Wali supaya entuk padhang saka kamurahaning Wang Mahanasa. Dimas Werkudara ya yen to pancen kaya mengkono pun Kakang bakal mbubarake pasewakan bubarna kang padha sebo ya Werkudara. Ya ngestake dawuh. Tatanan para kawula aja nganten ing kesempyok ing aradan. Wah, ngestake dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Arya Werkudara. Ndarantarja, Ndarakaraca, Ndarantasena. Sumelanging atiku nek nganti perkara sing dumadi ning negara Ngamarta mau dikandhake beda karo kasunyatan tegese dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Terus sing dadi tok sumbering salah Petruk. Mula anak-anak Pandhawa didhawuhi nyekel karo Petruk. Lah nek aku musuh anak-anak Pandhawa terus piye coba bayangno. Kuwi mbiyen sing ngomong aku, sing gula wentah ya Petruk. Bareng gedhe kok aku gelut karo bocah-bocah wingi sore ora ngisini-isini to. Nek wong gelut ki ora pandang umur, Tru. Mewani apa ora? Terus nek kowe wani ya diajoni, nek kowe ora ya mau rasa wani nantang Prabu Baladewa. Arep kono ngandhake anak-anak Pandhawa dianggep bae nek anak Pandhawa kuwi ngewangi Prabu Baladewa tegese ngewangi tumindak sing ora prayoga. Ngono ya, Gong. Aning nek nganti aku musuh Radengarkaca nusun Ndarantarja Ndarantasena. Aku jane gelem tumandang ning isin rasane. Dipresani piyai akeh ngene iki darani Petruk ki tukang ngomong ning wani utawa tegel karo bendarane, tegel karo bayi-bayi wingi sore. Mula apike ngene wae le. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Piye? Mulih wae matur karo bapak. Kowe jane edan ning ra krasa to. Edan ra krasa piye? Ngene tak omongi. Nek kowe karo aku mulih matur karo bapak, bapak iso nampa. Upamane kowe matur karo bapak, "Pak, aku ora iso mboyong para Pandhawa. Pandhawa ora gelem diboyongne nang Karang Kadempel merga pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Ndarawati." Bapak iki meneng wae ora kagol, ora nesu ora. Wong kowe ngerti to Semar ki piye watake. Ditatoni wong ora tau gelem bales. Digawe mangkel ora tau rasa mangkel. Ning atine bapak iki kebak petung. Kebak petung piye? Semar ming bating Petruk. Anakku sing tak golo-golo dikongkon wong tuwa ora iso ngrampungi karya. Bapak mesem. Ning atine ora seneng, mula bapak ki jenenge Semar utawa Samar. Bapak ki nangis durung karuan atine sedih, bapak ki guyu durung karuan atine seneng. Ngono ya, Gong. Heeh. Aku terus kowe mulih. Kowe seneng wae nek DC wong sak desa Karang Kadempel. Petra nek pendak Idul Fitri njaluk fitrah. Kongkon bapakne ora iso ngrampungi kaya ngono glelenge ra jamak. Nek cara aku wong urip ning alam donya ki mbangane wirang wulung modar terus.
Bangane wirang luwung mutar. Wah, wirang ki saiki nandang wirang sesuk setahun ilang ning nek dielingke karo tangga teparo isin meneh. Mula wirang ki ora bakal iso ilang. Mula bangane nek cara aku bangane wirang luwung mudar. Ngono ya, Gong. Heeh. Aja mulih. Isin aku nek mulih. Nek karo mulih-mulih dhewe ngono. Lah kowe nek kene arep ngopo? Aku sing arep nandingi anak-anak Pandhawa. Kowe nek omong kaya ya ning jane kowe ora ana nyatane. Weh, aja dipadhake bengi iki. Bengi iki Bagong penuh konsekuensi. Waduh. Wis to, nek kowe ra wani aku sing maju. Nek sing maju anak-anak Pandhawa sikate kabeh. Wani kowe, wani. Mungsuh Ndara Garukaca kecil kae mung sak anakku. Musuh Ndara kae sak putuku. Musuh Ndara Antasena, lah kuwi sing rada nyemelangi. Ning tetep aku wani. Ning sing nantang aku Gong. Ngene wae wah, jan kowe iki angel jak omongan. Kowe iki kaya kendel-kendel ning kraton mau. Prabu Baladewa mungsuh Petra metu Jawa. Barang tekan kene ibas imbis. Ora padha karo dek nang kraton. Terus piye-piye? Ngene. Engko nek ana sing tekan kene, takonono karepe apa? Nek takoni karepe arep nyengsarake kowe, delekke. Nek ora kena, kowe ngode aku. Ngodene piye? Aku tak tengok ning mburimu. Oh iya. Jawil, aku set langsung tak sikat kabeh. Kuwi ora ming lambi tok lho. Iki asli. Iki aku ngomong tenanan, Tru. Iya, tenan lho iki. Heeh. Nek ngono aku madhep mantep. Kudu madhep mantep. Ya wis. Kowe tengok mburiku ning ora lunga. Ora, wis aku nang mburimu. Kowe karo aku sebaya mukti, sebaya mati. Ya. Nek upama kowe engko diajar anak-anak Pandhawa mati piye, Gong? Mati tak ikhlaske. Asli, ngopo aku urip bendina ming dioyak-oyak bang plecet. Wong modare wis tru malah tentrem. Tur tumrap aku mati mbelani bapak ki mati syahid. Waduh. Ngerti kowe, ngerti. Mati utama, mati madya, mati nista kuwi perangane wong mati. Mati utama, mati disangkani saka mbelani bebener, mbelani wong tuwa, mbelani agama, bela negara ki mati utama. Kuwi ora bakal cememplung neraka ning langsung masuk swarga karo malaikat dikai kunci lawanging swarga. Mbukak dhewe, golek nggon sing sak penak-penakmu. Ngono ya. Mati-mati disangkani saka lara. Wong arep mati saka lara ki perkara neraka apa swarga gumantung lelakone ning alam padang. Nek apik lelakone nyemplung swarga, nek elek lelakone nyemplung neraka. Mati-mati. Nek mati nista, matine wong lalu. Kuwi ora ditampa karo sing gawe urip. Sukmane nglambrang manggon ning kayu watu pendak malam Jemaah Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Matine wong lalu. Nah aku mbelani bapak wis tak niati mati saka anak-anak Pandhawa, aku mati utama. Wah bagus. Upama kowe melu perang, kowe mbelani bapak setengah-setengah, kowe mati nista. Lho. Kok njur mung sak kepenake dhewe. Aku tak nang mburi ya, Tru. Ya. Ora kira-kira ana sing teko ngeyel, jak rembugan ra kena, jawil aku keprukane. Ya, tenan lho iki. Heeh, ya. Wong akeh ora apik, ora becik. Oh nggih. Nek kowe diantem, kowe diajar, kowe manut wae. Sik to. Diantem diajar iki lara Mas. Kok kula kon meneng wae niku pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek kula mati tak uripke. Nganggo napa? Banyu sungut kuwi iki. Ki nek tak peres metu banyune, tak nggo nambani wong lara, tak nggo uripe wong mati iso. Anu wae mbok ditetel wae. Ditetel piye? Digawa wae dhewe kan rasa bolak-balik, ha to. Iki ora pasangan yo nyuk. Lha kok ngono aku munyuk. Aku ngayal banget kok ora. Iki ora pasangan, iki pancen paten ngene iki. Las-lasan dengkulmu amoh kuwi lho. Ono menungso ya dilas. Nggih. Dadi nek kula lara ditambani nek mati duripke, yo. Ngono ya, nggih. Wis ngono wae aku tak ambles bumi. Kosek. Kula niku ora iso ambles bumi. Nek kula kebacut diajar, kebacut dipateni, terus lek nyeluk sampean pripun? Bagong kon gedruk lemah ping 3. Monggo aku jedul. Tenan? Iya, nggih. Ngono wae tak tinggal, nggih.
Ngopo Gong? Ming jajal kok. Oh Medan. Angko nek di ngonoke ra metu. Ha iya. Ra rugi ta, Tru? Diwasle ngono-ngono ping 3 ora metu. Ha iya. Ra rugi ha ta ming gembrobos tok. Ha iya. Ayo bener pancen bener. Sing prayekno ngacati, Tru. Heeh, iki duwe kekuatan awak dhewe. Ha iya. Kowe lara mengko ditambani kowe mati mengko duripke. Engko nek aku mati kowe gedhuk lemah ping 3 lho, Gong. Ya nek ra lali, oh tak ajar kowe. Kudu ora lali kok dur nek ra lali. Karena wong kedurungan ina lali ember. Ngropo kok sing dienggo pawadan kok ina lali salah apes karo mati. Lah lho, ndoro karo kanca tekan kene lho. Wah, saka dhuwur Gong. Wah, lah hati-hati Tru. Ya, aja entuk bales kowe ya. Bekti kula punjuk Den Tatapa. Bekti kula punjuk Ndara Bagong Tatapa. Wonten menapa? Biasanipun Ndara Garukaca niku rawuh mriki ketemu Petruk niku kongkonan truk. Golek neraka. Truk. Tukono iki, truk tukono iki, susu EPN biasane ngoten niku. Petruk ora cengengesan. Aku lagi ora seneng karo kowe. Lho sebabe tekaku ning papan kene, aku bakal takut karo kowe. Kula aturi nyuwun pirsa, kula aturi paring dawuh. Badhe nyuwun paring dawuh menapa? Kowe tak takoni kowe wani karo Suwa Mandura? Iya. Oh nggih. Amargane mriko marahi kok ora sandadak kakehan gunung tanpa guna. Aku didhawuhi karo Suwa Mandura supaya goleki karo kowe. Nek pun ketemu, Petruk ulungno tanganmu tak bondo, tanganmu tak leboke pakunjaran. Nek upama kula bangga yen kowe wani karo Garukaca, mapano tak pancap pundakmu, tak untir ndasmu kowe mati dina iki. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung kadung kadereng momong mak tratap kula Den. Tembung sampeyan sing pungkasan niku wau ati kula mak tratap Petruk. Mapalo tak pancap pundakmu tak gembol dasmu. Nuwun sewu Den. Niki sirahe wong tuwa e. Aja kok sampeyan bapakmu mbiyen sik momong kula. Ndara Werkudara teng alas 15 taun ora metu saka bungkus kula tunggoni nganti kula pendak dira padu kalih bojo kula. Mung merga kula ngeboti nunggoni bapak sampeyan. Ndara Puntadewa sik momong ya aku, Ndara Janaka sik momong ya aku. Pepundhan-pepundhanmu bapak-bapakmu niku durung tau menekke Petruk ndasmu ngene niku durung tau. Lah kok sampean kok pengendikane kok cetha tur lenting. Mapano Petruk tak pancat pundakmu tak gembol ndasmu. Nuwun sewu kula niku menungsa e. Nek sampeyan ajeng nyekel karo Petruk mang cekel ora apa-apa. Ning ukarane sing penak. Sakit hati kula Ndara. Sampai ketika kaya ora hati kula kaya Ndara. Kata sampeyan kula omong seprene kula niku ora tau njaluk napa-napa, kula ora tau njaluk undakan dhuwit. Ora tau njaluk undakan gaji blas. Niat kula mung mligi nindakaken kewajiban. Sesuk satriya sing kula omong niku dadi satriya sing utama. Lah kok saniki kok pakecapane kok elek. Ilere truk celana. Kaya hatiku lara. Nek
Nek sampeyan mentolo ajem mateni arep tok mateni rasa nganggo metoke ukara kaya ngeten niku. Mateni. Kekuatan kula sepira Dandara? Embane kaya dene timun mungsuh duren kula menika timune sampeyan durane diglundhungi modar. Nek kula pasrah mati urip. Pun monggo ajeng diuntir sirah kula, anu ndas kula mangutir. Mangutir, mangpateni boten apa-apa. Nek apa terus rampung perkarane sampeyan mateni kare kula, sing ora trima pirang-pirang. Kejaba sampeyan arep didukani Ndara-ndara Pandhawa. Didukani bapak sampeyan. Upama Petruk tekan ning pati tenan, nyawane Petruk tekan swarga mesti dipethuk karo mbahmu Prabu Pandhu Dewayana. Lho, Petruk, sukmamu kok tekan kene kok kowe wis mati? Nggih sinuwun. Mergane ngopo? Batrene entek. Sing mateni kowe sapa Petruk? Wayah panjenengan sapa? Putrane Ndara Werkudara naminipun Ndara Gatotkaca. Kula dindas-ndaske sirah kula diuntir. Gatotkaca Prabu Pandhu ora wani karo Petruk. Kok putune wani sengsara karo Petruk nyengsarake karo Petruk. Petruk aku tak mudhun ning jagat tak goleki putuku. Aku dhewe nyang bakal ngukum putuku Panakawan Petruk. Dileleng to. Asemi kowe ora nangis to? Ora. Kok iso mewek-mewek? Tur lohmu metu terus. Aku ngremet brambang. Tak leletke mataku ayo uluhku dleweran bajigul. Pinter wae dramatik sandiwara. Kerep ndelok sinetron. Ha iya. Mula kok gampang nangis. Ha iya. Sing penting Raden Gatotkaca mundur. Jan asu tenan. Ning isih siji ya, Tru. Sapa? Ndara Antarja. Oh iya. Ha iki ngene wae kok didumadil. Dumadil piye aku ora njaluk kok. Didum tetep didum. Ora njaluk tetep didum. Asli wae kabeh ora didum. Didum. Didum piye? Aku wis ngalahke loro. Monggo anake Ndara Werkudara ki telu. Heeh. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca mundur merga sapa? Petruk. Heeh. Ha iki sing nyambut gawe ngundurke Ndara Antarja, kowe ben kabeh nyambut gawe. Waduh. Aku ora iso nangis kaya kowe. Aku ki anakku mlebu rumah sakit aku nanggap dangdut. Dapure ora. Asale aku ki wong ora iso sedih terus aku bahagia. Ya sakarepmu, piye carane sakarepmu. Ning sing penting Ndara Antarja mundur. Kuwi sakarepmu. Wis ngono ya. Aku tak ngaso gentenan men adil. Dadi kok nek matur karo bapak, Pak, Ndara Gatotkaca mundur, Ndara Antasena mundur. Terus kowe gedhe omong, Pak, Ndara Antarja kalah karo aku. Wah, bapak bombong. Ya nek aku mulih. Nek aku modar, kowe ki takon pinter, takon menang ora takon modar. Wis ngono wae, tak ngaso aku. Terus, Ndara Antarja ki ampuh. Ampuh. Karo Ndara Gatotkaca, ya ampun Ndara Antarja ki sing barep kok. Ndara Antarja ki nek muni nesu, telapakane wong didilat karo dheke modar. Waduh, tak gurukane sik, Tru. Ha iya tenan ki aku ora goro. Heeh. Aku kok entuk sing bahaya ta, Tru? Ora perkara entuk sing bahaya ning tetep didum, ngono ya. Ning piye caramu supaya kowe menang? Eling, arep kowe mati, Ndara Antasena bantu. Engko aku tak ngedruk lemah ping 3, Ndara Antasena jedul kowe mati dileleti banyu sungut kowe urip meneh. Wah iya, Ding. Ha iya. Ngaso, Tru? Ya. Golek nggon sing ya ndak ireng awake. Ya. Jajan sisan, Tru? Ha iya. Aku dingengehi ya. Wah, musuh jajan dhewe-dhewe. Mau kaya njaluk sangu karo Ndara Pandhawa, ora ngekeki do cethil. Nek aku mati ngedruk lemah ping 3. Nek ra lali. Tak bandem boto ndasmu lho, Tru. Ora kasar ngono kok jero aku iki ngedeg-degi ae.
Ora nek lali tak gedruk lemah. Nek ping 4, berarti ra metu Ndara Antasena. Kelinge ping 3 kok ping 4 kuwi tengane tanduk. Ra ngono kaya kancane. Heeh. Dinteni kene, dinteni kono wae, Gong. Heeh. Bagong. Heeh, anu iya, anu nggih. Ndara Wangsareja, Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja, Antarja kok jedul saking jeron bumi goleki Petruk. Nang, goleki Petruk. Oh, tenan kok Petruk iki ngayal lho. Terus, sing goleki iki kowe. Aku tak leren ya le, tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ono. Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ono ben kowe iso mungsuh Ndara Antarja. Oh iya. Ngono ya? Heeh. Petruk mboten wonten. Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembugan karo Petruk aku krungu. Wah, terus krungu e wonge. Ora ono wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek diomong-omongan kae dialoge radio. Niki wau transistor. Transistor iki apa? Radio. Oh, dadi udu Petruk dudu. Sampeyan mriki ajeng napa? Goleki Petruk. Napa ketemu? Arep pateni. Wah, mbok goleki wae saklare. Mengkari nyekleke ora modal. Ora tak bandeng saka kene ora. Halo. Oke. Petruk ora ono nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku. Nuwun sewu, kula niku adine Petruk e, Mas. Petruk niku masuk angin wae tak tileki tak keroki. Tak goleke apa jenenge? Counterpin. Tak goleke blonyo. Men supaya Petruk sembuh. Mari. Kok mati kok diame-ame. Jare nek kowe iki satriya aja. Kok sak kepenakmu dhewe kowe ngarep ngame-ame patine wong sing tanpa dosa. Lho. Kok malah mripatmu mendeli. Mendeli wae wis gedene semene. Rumangsane anggepe ora. Yen ngono kowe belani karo Petruk, mesti Petruk kakangku kok. Nek kowe belani karo Petruk tak katutke dosane. Oke, ora masalah. Apa dikira aku wedi karo kowe? Rumangsamu semangkean. Yen mudar mbok men. Lho, malah malang krik ning ngarepe Antarja. Malang krik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe rewel. Wani karo aku sing tawar dene apamu? Ora minggat biti amblek dadamu. Kowe wis tegel tenan karo aku. Hah? Kowe arep mbiti aku tegel tenan. Jo, ngomong paran. Kowe ngerti aku anake sapa? Lho, anake Semar. Semar iki sapa ngerti? Kae panjalmaning dewa. Sang Hyang Ismanta. Ngawur. Weh, sapa ya? Truk. Bapake Sang Hyang sapa? Ismaya. Waduh, aku kira rumuni Ismanta e. Ismanta rak tukang cukur kidulmu kae. Kae Sang Hyang Ismaya. Kae Bathara Ismaya, kakangne Bathara Guru. Aku dadi kowe arep mateni karo Bagong apa Bagong gampang mati kok ya. Gampang mati ya. Muni ora ketrap-ketrip kowe. Aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan. Ming aku ora entuk pamer, aku ora entuk pamer karo bapak. Bagong kowe tak nang Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer, aja ngandhake karo wong-wong. Iki tak gunake nek wis kowe kepepet. Ha iki saat ini aku betul-betul kepepet. Aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku. Ayo Tokno. Aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu. Oke. Sawangan Antarja. Telapakanku iki. Tontonen sing kanthi permati.
Iki nang nganti telapakku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja dundang Bagong. Ayo coba tak tontone. Ya sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang lho. Urung ana owahan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, kita demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke, no, ngono. Kowe mati, jantungmu mandek sakal. Bela ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan Jangkar Bumi. Belum. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita dumake dadamu kowe mati sirna Margalayu. Belum. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Barat. Piye, Gong? Wah, lemes aku pisan. Lemes piye? Ah, tangan-tangan ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedhake sedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedhake meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati kok nek Antarja dadi buet ngono. Modar aku. Lah kowe omong apa? Aku ya ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai aji-aji karo Semar. Semar iki sang iwange Semanto. Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Kena teko nang diadamu jebol tekan geger, mendono wonge. Ora wedi, ora. Tak cedhaki nek. Sawangenan to. Iki lho. Tak demot diadamu jebol. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora aku. Kowe ora mau jebol diadamu. Melayu. Kok wedi ya? Paling mambu ababku paling. Nek wedi ki ora aku bar mangan batang terus. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya aja. Nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho kok kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani to. Heeh. Nek ora nyekelak dhek diajar wong loro, dajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi kok Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kok ya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja wae iso nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan.
ndasmu. Nesu. Nesu. Wah, anggere isih cengengesan tak bandeng watu raimu. Pate kok guyu kok ora nganggo sopan. Mboten guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok barang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga Ben. Ilang siji mbok Ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Pate. Ya, Pedro nggih. Tindak mriki ajeng napa diutus sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Jaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe. Lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak gocek karo Petruk. Awi mumpung urung metu kringete. Kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota. Wah, cencang jenggot kroncal-kroncal. Cencang tampar gantong cengelmu kowe. Gong, gantung kok cengel men ngono ae siat lho. Ya, ayo iki maju iki. Wah, mutar kene awak. Ayo, gong, yo. Gayane tok ilangke ning jane tok del ora mungkin perang kok ngedol bendhuki cara ngendi. Kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Wis tak gawane kok mungsuh Prabu Baladewa. Tak tekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak ki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbuh. Ku tak totok ndasmu lho kowe. Kene iki mantep-mantep kok ngono ya mbuh. Aku ya mek ngrungokne nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Ya wis, ya. Sik iki titip dompetku sik. Ya. Kake sapa bojoku? Omongno bojoku nek aku 3 dina ora bali kok nyelameti tekan 1000. Berarti aku mati. Truk kowe ki takon waras ya, Truk. Lah witekno maju perang ki anane ping mati karo mukti kok. Monggo sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora anak-anakmu? Lah kowe iki like iki ngopo?
Nek aku ora ana kowe dadi like padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku open ana. Malah abot uripku. Open ana. Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku telu kae engko wis do gedhan wis jenenge iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal Kidul omah kae. Entuk tanduri jagung kae. Heeh. Dol ora apa-apa ora gatar anak. Oh iya. Nek perlu kendaraan ku rada papat kae. Dolen. Kae tak hitung ping 3 rodane, Tru. Papat yo, 3. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya ning sak payu-payune ya, pokoke nggo ragat anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipe kowe. Heeh, kulike kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Soale kumbangane rewel lho ta. Ngono nek ana bojomu ora iso ngeneng-ngenengi karepe anakmu piye. Lambe atine anakmu piye ki nek bojomu ngerti. Terus bojomu gawe nang omahku wae. Anakmu tak gawe nang omahmu. Omahmu tak dol karo nggo sapa? Oh iya ya, heeh. Anggo nek bojomu nesu ora wong karo mbakyune kok. Oh. Santai wae to? Iya iya iya. Aku ya arep tumindak piye-piye. Heeh. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak maju to? Ya. Nganggo benda iki kowe bariya sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Wadul karo Bapak Prabu Baladewa tak kandhangane. Ngati-ati to. Ayo, Amok Surabrata. Iki Metro Kanthong Bolong Legene. Tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yayi Prabu sak sampunipun kula ngunduraken pusaka. Tumunten kula badhe ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk Yayi Samyaji. Tandya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa. Kambahung kesra katite. Koko Prabu menapa ing Paduka dawuhaken menika menapa kepara saestu Yayi mboten wonten jamak limahipun kula wantun matur ujar lelamisen menapa ing kula aturaken menika kandhas dumugi ning batos Koko Prabu Mandura ing dados paseksen mangke menawi kula sampun saged maluyakaken negaring Ndrawati tumunten kula ngunduraken pusaka sartanipun kula ngupaya dhateng Petruk Koko Prabu menawi tetela mekaten kula namung jumurung ndederek Paduka Kanjeng Koko Prabu pustaka kula aturi nampi monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu Sih Kresna apa aku ora dikeparengake bali marang Mandura Koko Prabu kinarya tanggal jawabipun ingkang rayi Paduka lenggah rumiyin Garing Amarta mangke prawi kula sampun ngunduraken pusaka lan manggihaken Petruk tumuli Paduka kula kanthi kondur dhateng Garing Mandura ngono inggih ya aku mengkari manut lenggah prayogi rumiyin kula tak damel sramana waliyipun Garing Ndrawati ya Kresna sakarepmu monggo Yayi kula aturi maringaken monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu
mangyat kurdo sruma bangga watku gati nyoma wukyat ira wang Setyaki wonten timbalan lah kok ora yo adat sabene pendak-pendak pun Kakang Prapta negara ing Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang gawe bungah penggalipun Kakang ning kok ora kaya sagedhakan iki lah kok dadi padha pating celinguk ora Kudara ora kuwawa mandeng lawan pun Kakang Arjuna malah ndungkluk Yai Samyaji sajake rengu pasuryane kok Prabu Mandura nggih eneng wonten menapa Prabu Gusik kok kowe tambuh ki lagi wae sira Yai Prabu Ndarawati kuwi mungkur saka negara Ngamarta jarine negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nirmala temajati ento tinumbaran pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto nganti tak rewangi aku padu karo Petruk gelut karo Petruk tak tamani Kyai Nenggala kendang kaprasondang terus ya Yai mboyong pustaka Jamus Lima Soto lah kok iki bali meneh nang kene iki piye Setyaki wonten timbalan cetha saiki wonten menapa ana Surya kembar mboten ketinggal kowe sing ora tanggap Yayaji kula nuwun sewu nyuwun pangapunten menawi kula mboten munjuk atur ngersa paduka Yai Samyaji Werkudara sing gedhe pangapuramu ya Dimas yen pun Kakang ora paring pangandikan kelawan Siadi ya mung sawise pun Kakang Prapta ana ing kene pun Kakang kepengin saperjagong kelawan Janaka Arjuna kula wonten paring adhawu yen perangan ingkang padha lenggah ning kene ora tak percaya nanging Siadi ingkang pun Kakang Pitaya ngungkap marang lelakon iki para paduka Kanjeng Koko Prabayo sawangan pun Kakang aja nganggo netra batin lahir nanging nggunakno netra batin sawangan nata Ndarawati Yayi apa to sebabipun Kakang percaya kelawan Siadi merga ing endi ana Janaka ing ngono ana Kresna loro-loro ning tunggal ing ora bakal bisa dipisahake upama kembang karo sarine upama geni karo urupe Arjuna sawangan to nganggo permana jati ingkang mboyong pustaka Jamus Lima Soto ki pun Kakang apa dudu Janaka aduh kok Prabu ketiwasan boten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan mengsah ingkang memba Koko Prabu telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Soto Koko Prabu kula nyuwun pengayoman sawi kula dherekaken Koko Prabu
nembe kula antu-antu rawuhipun jumbo kaliyan aturipun Bagong lelampahan ingkang dumados wonten Praja Ngamarta Ndara. Ya, Kakang Semar. Mula kraya-raya nata Ndarawati suwana ning Karang Kadempel ing wigati aku mung bakal ngaturake sepira gedhening keluputanku, Kakang. Sampeyan mboten luput. Sampeyan mboten kleru. Yen aku ora kleru, aku ingkang nyuwunake pangapura kadang-kadangku para Pandhawa. Ming pendhawane sing ora limpat, pendhawane sing ora lantip. Wekasan wonten lampahan wonten Praja Ngamarta, mboten isa metung napa karepe Semar. Kakang Semar, sewu-sewu keluputan aku nyuwun pangaksama. Nggih, mboten dados menapa, Ndara. Ning sing wigati sakniki lelakon iki nek digetuni pun mboten wonten gunane. Ngibarate kaya dene sekul sing wis dadi jenang, mboten ajeng wangsul dados sekul malih. Iya. Mula wajibipun budidaya. Sranane budidaya piye? Nuwun sewu lho sinuwun. Sampun kinten kula nutuh dhateng Jengandika Sanata mboten. Ning gandeng aturipun Bagong cetha. Nek sinuwun Ndarawati sing mbutuhke pustaka Jamus Kelima Sada. Monggo nalika semanten Bagong ugi sampun ngawuningani menawi nata Ngamarta Prabu Darmakusuma maringaken pusaka dhateng Dikandara. Mula Den gandeng sampeyan wis ngakoni keluputan, lah kok sampeyan randhat lirawuh teng negara Ngamarta. Mula nganti kahanan menika kedadosan kados mekaten. Mula nuwun sewu, nek perkara niki nggih kudu sampeyan sing iso ngudari, perkara niki ya kudu sampeyan iso menehi pepadhang tumraping ndara-ndara kula Pandhawa, Ndara Kresna. Semareka den prayitna samurires eka balik titiani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti. Ya Kakang Semar, tak silakon tanpa guna aku ingkang sagah ngupaya menyang didununging pustaka Jamus Kelima Sada. Mboten ming niku. Anak kula Petruk sakniki teng pundi manggoleki sisan. Nek pancen Petruk isih urip kula ngaturake panuwun, nek Petruk wis ora ana mangrukti kunarepane. Ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk. Kakang Semar ngestake dawuh. Aku nyuwun pamit Kakang Nayantaka budal kelawan kadangku Arjuna. Ngupaya menyang didununging pustaka Jamus nyang Jimat Kelima Sada. Ing atos-atos kula kanteni anak kula loro Gareng kali Bagong supaya nderekaken Ndara Janaka Ndara Kresna. Iya, Kakang Semar aku nyuwun pamit. Mugi-mugi lebda ing karya nggih Ndara. Semareka ten prayitna semurires. Nemban katone sira anak Prabu Bandayuda. Kula sampun pinanggih kaliyan panenging Pandhawa nami Raden Janaka. Nanging menapa inggih pangendika paduka menika wonten kasunyatanipun ketitik Raden Janaka sampun koncaten pustaka Jamus Kelima Sada wadene tasih digdaya. Kula kawon menemban minggira tandangane Raden Janaka karepe dhewe. Raden Janaka pendhita tuwa sapa? Begawan Dewa Kaana. Aku wong tuane Dewaningrat. Yen ngono kuwi ing Idra Pustaka Jamus Kelima Sada. Ora mbok barek kanggo gatheng siramu damu dadi kandha kowe. Ayo.
Arjuna nglongen paring adhawuh kok ora. Ya kene Yai. Kula sampun saged manggihaken pustaka Jamus Krimasada. Lho. Yen ngono Siadi wis entuk pusaka. Namung kemawon pusaka cinidra dening satunggiling pandhita saka ngendi? Saking negari Ngawawu Langit. Naminipun Dewa Kahana. Kok ora mbok rebut? Kula sampun budidaya parandene kawon Kaka Prabu. Lho, kowe kalah? Inggih kawon. Ora pati nduga mono. Pendhitane kaya ngapa Janaka? Welah dalah. Ora sak baene Arjuna. Inggih kasinggihan mekaten. Nadyan to kowe kendhit kaya mimang kadang dewa ora menang karo pendhita kae. Sababipun menapa? Ora bakal tak jarwani aku wae sing ngerti. Oh inggih. Aki Endara Kresna ki ampuh kaya ge. Ngapa ta? Kok ming nyawangake terus kowe acara. Ming aku wae sing ngerti Janaka. Pendhita kae kendhita kaya mimang kadang dewa ora bakal iso menang. Kuwi asline tuku bareng karo aku. Ha. Nang klithikan dungkul mamoh kuwi ora. Ratu kok tuku nang klithikan. Lah ndelokake kurang lho, mata kucing kaya matamu kuwi ora. Bareng Paduka golek jago wonten pundi? Melu aku lho nggih.